Kagung Syatmatan laju ke Wonolipur Deina nyonakot Amayor Sobi Dombel. Wah bagus ya. Jangan kau salah menilaiku dengan semua sikap diamku ini. Jauh di dalam lubuk hatiku
adikku wedok ya Allah subhanallah. Bagus Mas. Tenan. Piye Ya to adik Mas? wedok kok ayu, wajahe suminar nyenengke ati. Iki ngene ya, Nduk. Piye Mas Koja? Buat mempelai berdua, selamat berjuang untuk keluargamu. Ya. Bukan hartamu, bukan kekayaanmu, bukan derajat dan titelmu yang membuat kamu bahagia, namun rasa syukur atas semua nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Iya. Quran surat Ar-Rahman ngendikake, Nduk. Mas. Nikmat apalagi dari Tuhanmu yang kamu dustakan. Ngono. Ya ta, Nduk. Bisa. Bersyukur ki simpel ning angel. Awake dhewe kurang bersyukur sosok ngresula. Awake dhewe ambekan iso mlebu metu syukurono. Bersyukur. Loh, penake Iya. ya Allah. Menghirup Penake. udara segar ya Mas. Coba nek Coba. ambekanmu ki ora nganggo mlebu metu ning metu tok. Piye? Ya ora penak ta mempelai. Selamat Ya ora berjuang penak. ya. Selamat berjuang. Diaturke uluk salam Uluk sik salam siramu. sik. Ya, ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu ingkang ngurmatan sugeng lenggahan kanthi sekeca. Ngopo to Mas? Kok inguk-inguk kotak iki lho. Alhamdulillah kebak, muga-muga berkah. Apa ya ketok? Ketok aku bangsa duit loh ya. Bangsa duit roh. Awak Banyak anggitku kok bersyukur, ya. Nduk. Alhamdulillah. Apa paringe Gusti sithik akeh disyukuri. Disyukuri. Kaya aku tak rewangi arek merubah nasib. Nyalon lurah yo malah kalah. Hajingan nek kelingan akeh. Tetep disyukuri, durung rezekine. Kono Mas Jokowi tekok kalah Mas Joko? jak ngerti kok takon tak ngono. Wong arek ngece. Ya diaturke pelok 6 Om. Wah. Tindring ono, babet lho kowe. Teng-teng lah urusanmu karemu mau madang ora madang. Ngono bocah ra bagus sik ngeyelmu to le. Nah, ngono kok nyalahke rumangsane iki MC babumu kok piye rek. Aja marah-marah to. Kangen kutan po upama mung sliramu kang dadi telenging ati. Tutukno tak ngrungokke suaramu. Wasanggonku nunggu Sliramu tansah lelemo ngelingono nalika dina kapungkur. Sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing batin. ngopo to bel anggitku kok Ndak. Aku mau mlebu wis dilokke. dilokke apa Mas? Kojaki nge-MC kok sandangane kaya wong dolan. Ngono. Aku ki bingung ya, Nduk. Ngopo to bingung ki? Arep dandan Petruk Bagong Garing aku ora lucu. Heeh. Arep dandan blangkonan rek kaya dalang apa nganten wae. Kaya Arep protokol. sirahku tak taleni to wong gojas kok. Piye ngono? Piye wagu apa ne? Arep dandan pocongan ya urung wayahe aku ya. Mathuke dandan apa Pak Joko? Ngene iki ae tanggap karep-karepe mbok ya. Oh, ngene iki wae jare Pak Joko nggih. Ngene iki Sampai mangkat wis ora bayaran ki ngepit yo abut no tak untir ki. lah kok ya iso iki lho. Iso. Alah ya ora apa-apa. Teknen butuh. Butuh ora apa-apa. Kabeh ki ya ben supayane cukup to, Mas. Rumangsaku PC iki ya enteng kok abot, men jebul atiku sing abot. Oh. Pitung sasi lawase gangguane wong sliramu wong bagus kang dadi ati rina
Muga-muga mantene ndang pinaringan putra utawa putri. Amin. Kanggo ngraketake rasa tresna ya, Nduk ya. Iya, Mas. Iki shootinge ya Aste semangat ST. ST ya. Wah, tukang sender iki. Sendere sapa? Sapa? Sayangku. Tanto. Pitung sasi lawase ganggu ngenteni mong sliramu wong bagus hati-hati jroning ati kangenmu setengah mati jenengku gemesya baca jali nyelingan naringan jaman semana sliramu janjiku setia ngenteni lahir batin tresnaku terus mangkangen ngene rasane rindu wong bagus gawe tak tunggu wong kangen apa kabane Rindu Nduk. Nduk, nah. Dalam Mas Koja. Tenan. Urip iki yen awake dhewe nang duwe rasa ikhlas abot banget. Tetep ngrasa kudu duwe rasa ikhlas. Tak rewangi kaya ngene awan bengi, tak rewangi sok-sok tantang wong mendem. Sok-sok dielek-elek pek klambine elek. Mung tak nggo goleke pangan anak bojoku. Iya. Ora rungsuk ya tak tinggal mati. Tak iya Bener. toh? Iya. Mbok sugih mbok kaya ngopo hanya satu kata yang kita tunggu inna ilahi wa inna ilahi rajiun. Mula saiki wis dilakoni ikhlas ngono wae. Duwe ora duwe panguasane Gusti Allah. Sing duwe sing rumangsa duwe ya iling ana sing ra duwe, sing ra duwe ya iso mbantu sing duwe lewat tenagane utawa pikirane. Kanjeng Nabi ngendikake khairunas anfa'uhum linas. Sebaik-baiknya manusia yang bisa mendatangkan banyak manfaat untuk orang lain. Pinter tenan saiki. Gayane ngumpukke dhuwit nggo tinggalan anak bojo. Ya nek keke anakmu lha nek kowe mati terus bojomu dipek kancamu ngono kuwi. Lah iki usum to nyenengi kancane. Ya. Ngene. Sampun, Mas. Ganti mau dawuhe Mas Joko, Ina kene nduk Cahayu. Diatur sik dawuhe bose. Sedangkan Haji Saka saking Purworejo Jeron Nogosari Mas Bayan Haji.
Pamundutan saking Mas Joko. Bose lah jan. Ya nyok tak panceni tak akoni, Nduk. Piye, Mas? Ya kaya ngene iki nek aku nge-MC, mula aku saiki ning wilayah Nagosari wis ora payu. Yo payu. Wis enek udakara petang taun. Aku wis ora dijak grup-grup Boyolali. Jadi memang ya aku kaya ngene iki wong ora ndek sandangan, ora ndek apa-apa. Sampeyan kan yo mlayune mangetan ngono lho. Payu karepe ra karepe ngono. Nesu meneh. Aku wonge pasrah banget lho, Nduk. Wayah setoran terakhir sesuk aku durung ndek apa-apa wis purah. Bedilen aku ngono. Lagune mau diaturke ya. Lah iya apa mau? Gelang kalung. Wah, tanto. Piye kan wis ndek bojo? Urung. Urung. Wong rencana arep nglamar aku kok, Mas. Lah cilik kok. Ayo, Ca. Yo dionekke engko ndak selak di seneni Mas Kojak engko Mas Dumbel. Ayanda Aji Saka lagi Zaiza. Kowe enak ya. Sami Jaya Production System ya. Gelang kalung sing tak nampa ngelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti apa pancen seliramu ngrasa apa seliramu bunga susah dilakoni yen rejeki Gusti sing maringi. Aku ki seneng angger nge-MC nang wilayah Nagosari kangen aku. Piye sing mbok kangeni apa, Mas? Suguhane komplit. Sugane komplit apa wae to? Anek pirang-pirang kaya ngono anek. Apa iki jenenge? Apa kuwi jenenge ayo? Klenteng apa? Klengkeng. Oh, klengkeng. Klenteng ki lho. Nek nggonku kono emang segone si apa kene iki jatah garing. Heeh. Terus cilik-cilik ngono lah nyumbangi ya mung 1000 kok ya. Mosok yo enek lho kok. Diitung ngono terusane wae. Iya. Gelang kalung dadi saksi moga sliramu ra bakal belenjani wiwit nganti yakin aduh mong bagus sing tak pikir pingin
Asma sinten, Pak? Wah, jogete sregep. Yanto. Sinten? Gus. Agus. Agus. Wah, Pak Agus Agus. Yanto. Siap. Ndek nom beling kita iki ya. Padha kowe kowe. Galang-galang dadi saksi. Moga sliramu sayang dapatkan ngaturi aku kok domoh njajal kowe nduk aturana sapa sing kersa ngersaki lagu Ramadan suara Bapak mbok pilih wonten oke Pak Joko Waduh, Mas tanduk Joko alit meneh. Pak Joko minta lagunya apa Pak Joko manut kadung budrek aku mumet jare manut ngono dadi mung maringi dit ora njaluk manut gak saking budreke dilaten nduk kok dilaten lah timbang ya judeg lagune apa butuh didilat Sragen dangdut niki oh kon goleke bojo oh nyun mboten purun ngapunten bojo sapa nduk Tanto jenengmu asli Tanto asli Mas aku ora kok sok sekti ora ya aku mbiyen ditinggali Coba, mbah iki Mas. iki Amit lho ya iya coba Amit ya Mas Tanto ditonton Yuk, bantere waduh bahaya Tan ngopo jodohmu wis mati 12 tahun kepungkur enek men lho pokok ngremal wong kok sak udele dhewe ngono jodone wis iki garek upama sampeyan ora jodoh ngono lho oh ngono ya wis wis ngono ngene wae iya tumbas we tumbas biasane ya ngono kok apa Pak Joko niki Sragen apa Congdut Sragen oke Sragenan. Sragen meneh Mas ayo ya duetnya ndak ya karo aku apa ya wis tresno aku seneng banget iya ora maleh-maleh ya kuwi ya ngomong karo Dombel wis tresno Bel ketoke karo kowe yo marah kok Mas marah marah karo kowe rembut gawe apa arep dagongan wis tresno ndang dinekke mudeng ora kok plola-plolo ngono kuwi lho neh gagas sih ora coba to Mas lho tontonen kae ben tak wah swampluke ndase nek kok keras ya ngono ki kaya kene iya le ya jane guyu ki lho kaya arep kebrakot aku nek guyu deke ayo Bel Dombel ki nek guyu kok dekek ya deke apane irunge ombo nyengir ngene Adisaka Sami Jaya Production System tak tresnani ning nyatan
Piye? Pungkasane tak trimo lelakonku senadyan ngeri jroning ati mugi Gusti paring pepadyan kabeh lelakon urip iki Aji Saka yo Sumur bekso iyo waya sore mendung katon lali menggah kok yo bahagiatiku rasa gelo kembang tresnaku ilang musro Jabak baik Nenyatane tresnamu tapi coba tapi Ya ampun Ya Allah kenapa engkau dekatkan aku dengan godaan setan yang terkutuk ya Allah kok godaan bidadari ngono lho Kalau mongso karo kowe iki aku ya mumet kok mumet iki ngopo Nek ra tak ingeti kok eman-eman nek dingeti Nek tak ingeti kok dudu mukrime pokoke biasane ki to iso semono kok semono ya apane lho wong-wong kondang mergo suarane nek kowe kok kondang mergo ya apa Allah cetakno omongno ning bapak-bapak iki karo ibu-ibu ora penakno aku apa kowe ya semono ndalek apane mula bayimu ora sambung iya kok tengarang ya lah badalah ya Allah apa to Mas susumu ledes ae yo kok aja diomongke to mbok tekoki terus kok ya dipoto ini lho Dik ngono Kuwi mau dikompor. Gene bojoku wis nang kene iki masa ning kono nek aku menen ndi Mas coba angger tinggone ada ya nang kene muncul plek kene iki iya Baru digacul. ora apa-apa takdir ki ya kuwi sembrono kon ganjel kayu jare Rudi ya oh lah cangkeme ya pungkasane tak trimo lelakonku Aji Saka asik ya iki sisan ngene nek Mas Joko aku njaluk donga pangestumu nduk iya Mas iki anakku njaluk ditantorke di daftarku utawa dicalonke dadi polisi iya mula wiwit bengi iki aku ancang-ancang ancang-ancang apa ancang-ancang arep minggat kok minggat ki piye to enggak MC bayan 50 nyekolah dadi polisi apa kok apa piye lha jenenge ragate bapak ki piye carane kok nyeneng-nyenengke anak kok ya duit atusan juta leh lumpuk ndek kapan MC kacek 50 ngalih kancane kok sampun ya Mas
Yuk Mas Otek, Mas Ipo. Dan juga karang-karang yuk. Pilih akan di sini yuk gabung. Terima kasih buat keluarga. Terima kasih, Bang. Dalam
lagi